Sanggar Seni Sekarang Blora tidak hanya tari kreasi tapi tari klasik pun juga diajarkan langsung ya. Bagaimana ini Mas? Wah ini langsung saja? Kayaknya langsung aja deh. Oke. Mak sebelumnya semangatnya mana dong untuk tari Bambangan Cakil? Ayo kasih teplos yang meriah dulu yuk. Aduh kurang meriah. Sekali lagi beri aplaus yang meriah. Nah. Suaranya mana semuanya? Wah luar biasa. Inilah penampilan tari Bambangan Cakil. Selamat menyaksikan.
Tepuk tangannya mana dong yang meriah? Wah, luar biasa Mas sekali. Cakil, Mas Cakil. Mas. Piye? Bentar. Coba apa? Bentar. Aku nemoi. Siapa yang ngepel panggung ya sapa ya rene cara pel-pelan kok ya ngepel panggung barang iku iso. Lunyu. Piye nek tiba? Oh, iya. Aku kok bilang kepancing awakmu. Ya Allah luar biasa. Tepuk tangannya mana Tepuk tangan dong. Untuk tari Bambangan Cakil ya. Ya. Mau kenalan dulu dong. Nah, ini juga Ini jauh sekali Bun. dari mana? Dari ditanya aja Aduh, bahwa dari ya. jauh ini. Namanya siapa? Ini bisa ngomong gak sih ini? Bisa. Oh, bisa. Gimana? Bisa ya. Tapi ya. aman ranyan-ranyan Aman. ya. Aman. Aman. Pegang. Antara untuk dur karo ngisor aman. Aman ini aman. Aman ya. Coba takon sih. Kalau boleh tahu nama siapa? Nama saya Nyai. Nyai. Kedengeran nggak Bu? Gak keluar. Gak ora krungu kok iki. Ya. Lah sok mbok copot wae. Nama saya Mustaqim loh. Mustaqim. Cetol lho nek ngene ya. Nyai. Jajal sing dhuwur coplok to, Mas. Heh? Sing dhuwur iki lho coplok. Sing dhuwur coplok. Iya. Lah sing isor tak coplok iki lho. Lah sing setok ya ora adil kok. Mosok isih ora terima. Ora terima coplokan Yo, iya. dhuwur. Sing dhuwur dicoplok sih ah. Pengen tahu wajah aslinya ini ya. Nah, Lho wis. Mas, Heh? coplok. Iki tak coplok. Lah iki apa ya? Heh? Iki apa? Iki asli masalah. Asli kok nyoplok iki tak Lah tak kira iki nggo untu telu lho. untuk telu nek mangan piye? Untuk telu kok kaya tergandeng deret-deret mengguri. Lho nak piye kene pas siji coplokan. Iki asline dhek ape ra nganggo iki. Nanti nganggo. Apa nganggo untuku dhewe tapi kualik sing dawa dhuwur. Cakil iku kudune sing dawa ngisor iki malah dhuwur. Lah sok sing isor didawakno sisan. Oh iya sesuk tak sembunge wesi 12 ben padha dawane. Nek aja, Mas. Aja. Mengko nek mangan kangelan mengko. Kene. Ah. Lho nek mangan genah didulang nganggo bego. Ora kok nganggo bego iki lho. Heh? Ora nyomong nganggo sendok. Lah iki saya dawa kok. Sendok ora tekan. Ming aja iku ya Mas aja mbok behel apa aja. Ora tak behel. Mengko nek Ape tak pandekno ben rada mundur ning pandean. kedi pandek ta lho mangga Mas. Iku beri motivasi buat anak-anak. Lah ya to maju. Ning aku gumun Mbak Ratih. Lagi iki penari wong loro padha merongose lho ya. Loh iya. Wah iki kudune ndek apa ya cakil. Dadi kok usah nganggo janaka. Lho aku iki jane iki loro karone iso lho Mas. Wah kowe iku Lah saiki hidung ke atas iki janaka. hidung ke atas ke atas. Hidung ke bawah ya roh dhewe. Wah iya jan icik dadi. Dicek iki apa? Aja dicek lho. Ya padha tunggane cakil kok ya. Nah nggih, masing-masing kagem Kagem anak-anak Heeh. sanggar seni Sekar Melati. Sampai ora-orane tau belajar karo Nggih kula nate niki guru kula Heeh. Kit semene. Kok nate to ancen iku muridku. Nggih, lah nggih. Tate. Niki guru kula Kit kula cilik sampai disusoni gede. Susane gede. Maksudnya aku angger latihan ku ditukokno susu. Oh ngono. Oh alah, angger latihan dikek susu makane ndang gede aku. Lah pantes kok kempes Lah batinku. iya, kowe ngerti dhewe. Kayak saja kayak diajari iki kupingmu rada bermasalah apa ora? Iki kuping kok rada nging. Perkarane apa? Perkara suarane kok percon banting, tarter. Nah, mesti ya. Ada. Ya, buat motivasi anak-anak terus belajar. Jangan lupakan kesenian daerah, jangan lupakan kesenian Jawa. Emang gue Mas Robin. Idem. Idem. Wes, Wes. Apa? ngerti ngono nunut aku nek ngono tok. Jangan lupa untuk melestarikan budaya yang ada di seluruh Indonesia. Mau barongan, mau tari, mau musik, mau sebagainya harus
lestarikan supaya tidak hilang ditelan bumi budaya kita. Ya khususnya budaya Jawa ya Mas ya. Terima kasih Mas Robin, Mas Mustaqim, semangatnya luar biasa. Mulai dari kecil